Eh, mangga mangga. Hey.
bersama Kinanti. Hey, Indonesia. Hey, oh, ah. Hey, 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 ayo, yo, yo. Hey, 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 hey. Ya, ya, ya. Indonesia. Aduh sayang. Si, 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 si. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis dek Rizka, yen gareng ora lamis. Yen mesem manismu ngungkuli matu. Bisa-bisa sayang-sayang ngerontoke jantungku. Singkat. Si, si, si. Jelas dong. Asik. Si. Ya, ya, ya. Aduh sayang. Setengah mati aku naksir kowe Dek Rizka.
Yuk. Ayo yo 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 yo. Mas-mas Ayo kene. Ayo yo yo. diminta Mbak Ramadi untuk kesini monggo. Ayo Mas. Halo halo. Doa lolo. Iya. Op. Shoot. Saged paringan apa mboten? Mbok yang saged kula ajari. Ijing miring Ngomong cedot. iki. Ngetan belingulon. Saged nggih? Saged nggih? Monggo. Madhep kamerane mriko. Monggo. Ngetan belingulon. Apa sediane kelakon. Ayo Mas, kita miring. Ayo Mas, kita miring. Mana seperti angkol. Selengit dan terapi songko. Ayo Mas, miring Mas. Ayo Mas, kita Mas Gareng. Ayo. Tapi gunung. Yuk. Ya. Hei. Pak D, mana tadi Pak D-nya? Golek ano. Pojokan. Golek ano. Aduh sayang. Pak D-nya mana? Oh yo. Ya. Si.
wis kaneh. Ora. Piye? Alatan ngemis. Tatomu kapan ganti? Pak, yang punya hajat. Assalamualaikum Pak. Asi Kebumen nanti dikasih panturaan mau Pak? Mau. Dikasih lagu tarlingan mau Pak? Mau. Wong Mau. Pak Asim Kalau ibunya mana? Bojonegoro. Jawa Timur. Iya, kalau Jawa Timur kok Asmorodono. Mbak Putri, Lek Jawa Timur Asmorodono kok. Mbak Putri ngapunten. Jenengan nggih Bojonegoro. Wonogiri. Mangke lagune napa? Ora usah takon lagu, ora iso. Mbak Putri gaul ya. Heeh. Tase. Ini Mas, tase. Alah ngenomi. Inspirasi sesuk mbahmu tuh kok ngene. Inspirasi piye? Alah gaul tase. Alah Langsung didelekke lho. Langsung didelekke isin lho. Ayo. Tapi ada yang hebat. Piye? Untune gari telu. Lah wis sepuh piye to, Reng? Nun sewu Mbak Putri. Sing penting jenengan sehat, awet ngomong putra wayah. Biasanya mbok sangoni. Hah? Biasanya mbok sangoni. Ini nanti season yang kedua. Oh. Lah saiki mumpung momen no. Loh. Mumpung momen no, biasanya mbok sangoni 100. Santai mawon, Mbak Putri. Ranti duit, ra nggo duit. Aku nggowo. Lah, rumah samu kaya gareng tipis Bang. Lah iya gendang kei saiki. Ngene-ngene iki pengusaha lho. Gendang kei saiki, Mbak. Tis, ini 100 tis. Oke. Mangke nggih, Mbah. Ampun kondur. Mangke kula paringi tali asih. Saya enggak pernah menyebutkan namanya karena seorang seniman tidak hanya menerima tapi sekali lagi memberi. Piro? Nah, 1.000. Iya. Bu, Biasanya ngono. enggak ria ya. Jangan kondur dulu. Iya. Orang ketang tak boleh utangan, tak boleh utangan. Bayaranmu entek lho, elek ora kowe? Bayaranmu entek lho kene. Orang Mbak Putri kok yo ngetek mengharapkan. Tapi tenan Mbak santai mawon, Mbak. Santai mawon. Mudah-mudahan sawarane wake tak kowe 200. Ya tenan lho ya. Iya, iya. 200 saksine akeh amin bara. Amin. Rumahnya koyo gareng tipis. Iki entek lho bayarane wesan. Lho. Santai gak. Lah. Gak. Sakara bisa. Lho. Iki gambar wedok. Iki Iki kamu gambar nyari wedok.
garing sejabodetabek sing jagrageno tatone yo mung aku tok. Heeh. Wingi kae gambare wedok terusan kan diputus terus kan nangis. Iki anu. Iki. Tato dari India, ladusing. Ladusing. Polisi India. Wes nyanyi kita terus kae. Syukur bisa nyamar gunung desa. Tadi rejo. Dene ora-ora elang ngone padha lara. Hey, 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 hey. Oke, Purwokerto lagune ngapak diparingi